Halo, Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Mas. Bisa turun? Iki sambil ngeliat. Hmm. Cintangi berarti. Halo, Iya, Mas. nyonya Stangi. Oh, iya. Wis. Ayah dewe gini kamar. Iya. Hmm. Akhirnya sih, keruntal-keruntal. Kaya nek neng Ora. kene. Ora. Ora. Iya, percaya. Iya. Iya. Orang tenan dah. Kenal ora. Iya, aku percaya. Terus sarapan itu kuih. Iki aku nembe tuku kapan? Aku ya Pak berangkat senam yang. Heeh. Rumah ini sampai jam piro ya? Tak dimisal 2 kali kok. Aku turu, abene tak kayak gini gun ngarep Raira, ngarep mukaku. Jam gilir kok isu orang no panggilan berarti ayah ora telepon. Aku ngono. Ora. Lah aku Mas main miskol paling mama wis turu. Aku ayah telepon dia langsung turu. Aku wis turu yo bae. Aku miskol ayah kae terus Iya. ibu orang ngerti subuh. Ya aku bengi aku jam 2. Wala. Lah kok bengi menah. Yo kan nongkrong sama. Oh, nek hari Minggu nongkrong ngono kuwi ya. Heeh. Cukup. Saya kan ngerti kreak-kreak kan. Oh, pas ayah telepon. Mama ngerti kreak. Teriak ya apa ya? Kreak dulu cah nom-noman sing nonton ku mesin kata tajam. Oh, teriak layang apa gester. Iya. Oh, no to. Gini-gini kan mulai marah bang. Ya Allah, medeni lho ya aku yo udah untuk aja metu bengi anake. Ya iya. Apa ono meneh kan ketok iki wis sepi to. Orang mana saya? Yuk gester gitu. Lha kuwi anake adikku kan sebelumnya aku kenal ayah kan metu mangan ning Batang, ning alun-alun Batang ya. Lah, aku seneng kene tapi urung kenal ayah. Bengi balik diuyak Yugester yo tiba bunjut kabeh baru nak mlebu rumah sakit aku tidur aku langsung mulai aku mek anak adikku kan koyo anakku dhewe ragile kuwi dene diuyak Yugester nggowo curet lho ya lah ponakanku bontong telu yo sak anake sampean wong SMA anak adikku SMP kok yo SMA kelas 1 burung yo aku mbek ayah yo gester wingi rame-rame niki lho ya Iya. anak-anak sampean aja entuk metu nek bengi nek iki usung yo gester meneh iki biasanya masuk mlebu lokasi kene barang ya bengi tapi kan ora ngerti wis turu cerita bocah Mbak, mambu iki yo gester oke banget mbak mlebu rene medeni aku ngono kuwi aku nek mulai meneh medeni lho ya Nah, halo iya. Medeni lho ya kuwi Indrawasi masalah sekolah ngono ya kae kok si jam 2 terus nek kok si jam 2 ki do junggul-junggulan ngono kuwi ya Iya. nongkrong ngono kuwi Heeh. yo oke Iya wong beroto mam. Cari kuwi kelon orang. tak kira kok jam 11 balik terus keruntalan ngantung yo ora apa-apa aku kok ayo ora ngabari tapi misalnya ngabari aku ya turu Ya iya.
melas mama lah ganggu. Ini nembe tangi. Kan ademe por ya turu udan kene mambengi. Ya ora terus lah. Ora sido kan. Ora terus tapi sempat turu aku. Rintik-rintik ngono to. Iya. Terus aku ngebel ayakan urung jam 10 kae. Iya. Terus aku turu pamit Mbak Anis. Mbak Anis kan baru ngelok rene, aku main di kamar. Aku main turu ya, Mbak. Iya. Ya, hati-hati. Kok terkepo ora ya? Ora. Ora. Jarine Aku mene mama. iya, maksudnya. Nah, diterke kan tak sore meneh. Iki kan minggu. Anakmu ora kegiatan. Mama senam. Ya. Aku senam iki mek toto. Aku pak ning terminal sih, senamnya kan 7:30 ya. Iya. Baru ke terminal langsung senam. Iya. Mensihat ya. Iya. Saya kerja ngabari to. Iya kok. Ya, sing mana bojo ngabari ra penak. Iya. Iya. Siapa? Waalaikumsalam. Ya.